Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina wa tibbi qulubiki barokah. Dipun remeni Gusti Allah. Dipun syafaati kalih Qur'anipun. Dipun syafaati kalih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malaikat Jibril menika nek tiap bulan Ramadan kalih Kanjeng Nabi darusan, aktif darusan Quran. Mula ulama-ulama rumiyin katah nek poso boten mulang. Imam Maliki niku nek poso Ramadan sementara waktu mulang fikih istirahat, mulang tafsir istirahat, mulang hadis istirahat, namung fokus maca Quran. Niku Imam Sinten? Malik bin Anas, Imam Maliki. Semantun ugi Imam Syafi'i menika nek Ramadan sedinten rong khataman, atau sedinten maca Quran 30 juz ping pindu, dadi sedina khatam pindu. Niku Imam Syafi'i radhiyallahu anhumah. Semanten ugi sedaya ulama umumipun waktu niku, Imam Ahmad, Imam Abi Hanifah, fokus nambung deres dateng Al-Qur'an. Nembe Jawa niki ingkang radi beda. Biasanipun jarang mulang ngaji, justru nek poso malah mulang ngaji. Mbah Hasyim Asy'ari menika gabungake antara kiai Jawa kalih ulama salaf. Dadi nek rinten mulang mulai subuh ngantos dumugi ba'da traweh, ngantos dumugi jam 12 dalu. Sela-sela menika Mbah Hasyim kiai Jawa rupi-rupine kalih, yo maca kitab kuning, yo deres Quran. Niku termasuk khasipun ulama Jawa. Alhamdulillah, mugi-mugi sedaya barokah. Tiang deres Quran niku ingkang paling angel, Quran niku remen kiyambake. Lho nek wapal Quran mboten kathah. Cuma kiyambake niku disenengi karo Qurane dhewe. Sebab kathah tiyang ahli Quran
Quran ini gak seneng karo kiambak. Kam min qari'il Quran wal Quranu lal yal'anuhu. Katah wong ahli Quran maca Quran, apal Quran, dikutuk, dilaknat, dimurka karo Qur'ane dhewe. Sebabe nopo? Sebabe prilakune boten cocok karo Qur'ane dhewe. Sebab nopo kok boten cocok? Sebab kiambake tertipu. Uripe pun apa tertipu. Nah, tertipu niku bahasa Arabe ghurur. Ghurur niku tertipu. Teng Al-Qur'an kata-kata ghurur niku namung ping songo. Ghurur. Meta'ul ghurur. Kata-kata ghurur teng Quran namung ping songo. Tertipu. Nek gharur, gharur niku penipu. Niku teng Quran ping tiga. Dadi nek gharur ping songo, gharur ping tiga. Tapi ingkang bentuk fi'il niku ping limolas. Dadi kata gharur niku tertipu ana songo, berarti pinten niku? Patlikur nggih. Gharur penipu iku ana telu, berarti pinten? Pitulikur nggih, sedaya ana pitulikur. Nah, niki dikaji ayat-ayat tentang manusia tertipu dalam Al-Qur'an. Supaya panjenengan kula niki membaca Al-Qur'an tapi tidak dibenci oleh Qur'annya sendiri. Karena kita tidak tergolong orang yang tertipu. Yok napa cara Al-Qur'an manusia tertipu niku? Ana telu sing kula gambarno niku. Pertama, wa gharrat kumul hayatud dunya wa gharratkumul amaniyu ya ayyuhal insanu ma gharraka birabbikal karim. Pertama, wa gharratkumul hayatud dunya, dan menipu kamu sekalian al-hayatu dunya, kehidupan dunia. Inggih menika ahli Quran, muslim, mukmin, pecinta Quran nek tertipu kali kehidupan dunia. Wa gharratkumul hayatu dunya, dan sistem syariat gak untuk badi akeh. Niku tiyang tergoda. Tergoda kehidupan dunia, milih sing sistem riba. Padahal ahli Quran, umroh bolak-balik, tapi rentenir. Ya, iki. Sidik-sidik ngundang semaan Quran, tapi nganakno duit. Niki nek cara linguis, cara jurisprudensi Islam, cara hukum Islam, wong ahli Quran gak kena gelem diundang wong niku. Pembukaan karaoke ngundang semaan. Yok nopo ngeten niku. Disangoni sak juta sak juta. Tapi wong gak duwe disangoni suwita ewu. Milih pundi sampeyan? Tapi nek pembukaan karaoke dihadiahi umroh.
Niki ahli Quran tergoda. Nek boten untuk taufiki Allah, boten untuk hidayai Allah, boten untuk anugerai Allah, meskipun ahli Quran, meskipun hafal Quran, tergoda. Sebab Al-Quran yang bicara, wa gharratkumul hayatud dunya. Kuatah wong ahli Quran tapi tertipu oleh dunia. Kula kei contoh. Nek jaman biyen niku Syekh Abdul Qadir Jailani gadah rincang ahli Quran naminipun Ibnu Saqal. Niku kakak senioripun Syekh Abdul Qadir Jailani. Naminipun sinten? Ibnu Saqal. Diterangaken kali Ibnu Hajar Al-Haytami. Tinggini kitab ipun Al-Fatawa Al-Hadisiyah. Ibnu Saqal niku sahabati Syekh Abdul Qadir, konco mondok Syekh Abdul Qadir, ahli Quran, apal Quran, alim Quran, sahibul karama, keramat yang ilmune sak dhuwure Syekh Abdul Qadir Al-Jilani waktu niku. Yok nopo pada akhirnya tertipu jabatan teng Romawi. Kepingin untuk kedudukan di negara Romawi, kiambake milih Romawi, melbu Nasrani. Melbu apa? Nasrani. Niku kancane sinten? Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Murtad. Diterang nombeli kalian Al-Baihaqi. Imam Baihaqi. Tinggini kitab Syu'abul Iman. Al-Baihaqi penulis kitab As-Sunanul Kubra lil Baihaqi. 10 jilid. Penulis kitab Syu'abul Iman 8 jilid. Penulis kitab Dalailun Nubuah 7 jilid. Al-Baihaqi menika cerita. Ana wong ahli Quran, apal Quran, pembela Islam, santri deles, masya Allah. Siji dina perang kepethuk kancane. Kiambake niku tertarik kali putrine ratu, putrine raja. Akhirnya dipek mantu karo raja Nasrani. Melbu Nasrani dilarang siji dina perang, perang melawan Islam. Tuk-tukan antara ulama ting pasukan muslim kare kiambake ting pasukan kafir. Tuk-tukan perang. Loh kan kowe lak biyen apal Quran. Iya, kowe saiki melok tentara Nasrani. Iya. Aku soalnya tertarik putrine raja. Aku diwek mantu karo raja. Aku tinggalkan Islam. Lah kowe Quranmu biasa apal? Gak ono sing apal. Cuma satu ayat yang hafal. Rubama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Orang-orang kafir itu nanti akan berharap kembali kepada Islam. Aku cuma apaliku tok bahwa suatu ketika orang kafir akan menyesal dan berharap akan kembali ke Islam. Tapi sampai sekarang belum ada niat kembali ke Islam. Jadi hidayah ditutup kali Allah. Taufik ditutup kali Allah. Niku ahli Quran sing tertipu kehidupan apa? Dunia. Jadi jenengan ojo teneng-teneng. Masya Allah, mugi-mugi kita diparingi husnul khatimah. Siji nggih, ahli Quran tertipu kehidupan dunia. Sing nomor kali. Wa ghurratkumul amaniyu.
dan telah menipumu al-amaniyu, banyaknya keinginan, banyaknya lamunan, banyaknya harapan, banyaknya cita-cita, banyaknya nafsu, kepingin iki, tertipu banyak kepinginan. Itu juga penyakit patologi orang ahli Quran. Wahorat kumul amaniyu. Jadi dengan dari nanti mempelajari tentang kajian ahli Quran, wonten ingkang tentang khusus patologi ahli Quran, ditulis dari Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Ini kitab Tambihul Mukhtarin, sakit diwocon itu, tentang patologi, penyakit-penyakit ahli Quran. Wahratkumul amaniyu, dan telah menipumu al-amaniyu, banyaknya angan-angan. Sampai kak niki kadang-kadang, Masya Allah, angan-angannya kata. Yuk nopo ni angan-angan ni kata, coro psikologi Al-Quran, akhirnya bercita-cita yang tidak terjangkau. Al-Quran bicara, wahammu bima lam yanalu. Sering bercita-cita yang tidak jangkauannya. Nek boten jangkauani, akhirnya yuk nopo, memaksakan diri. Nek memaksakan diri, akhiripun yuk nopo melampaui batas. Nek melampaui batas, tilka hududu wahi fala ta'daduha. Itu batas Allah, itu rambu-rambu Allah, jangan dilewati, jangan diterjang. Tilka hududu wahi fala ta'daduha. Niki rambu-rambu niki kudu ngerti wong ahli Quran. Karena kadang tertipu oleh angan-angan, tertipu oleh keinginan. Wahrat kumul amaniyu. Ah, kula kei contoh. Jenenge, Masya Allah, tiang ahli Quran. Kula kei contoh-contoh ringan mawon. Penjenenganipun ulama naminipun Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi. Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi menika ahli tafsir Quran, gadai tafsir ahli sunnah, tafsir induknya ahli sunnah. Inggih menika tafsir Mafatihul Ghaib di Razi. Niku karangane Fakhruddin Ar-Razi. Kados Imam Maturidi nggadahi tafsir Ta'wilatu Ahli Sunnah karya Abu Mansur Al-Maturidi 10 jilid. Riyen kula ngaos dateng abah kula tafsir Ar-Razi, Al-Kasyaf. Nah, Imam Fakhruddin Ar-Razi niku, Masya Allah, mengenai angan-angan. Kiyambake cerita, wa gharratkumul amaniyu, kita tertipu dengan angan-angan. Jari Imam Razi, tiang niku nek merenungi, merenungi surat An-Nas. Surat An-Nas iku yang perkara yang ditakuti cuma satu. Tetapi Allah yang dimintai perlindungan disebut beberapa sifat. Qul a'udzu bi rabbin nas, satu. Malikin nas, ilahin nas, yang ditakuti cuma satu, min syarril waswasil khannas, cuma satu yang ditakuti.
dhahara alihi fa inna allaha huwa maulahu wa jibrilu wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika dhahir. Ketika Rasulullah berhadapan dengan Aisyah dan Hafsah, kan cuma manusia, dan ini wanita salihah, bukan wanita yang buruk. Aisyah wanita salihah, Hafsah wanita salihah. Tetapi ketika Rasulullah punya problem dengan wanita salihah itu, punya problem, wa in tadhahara alaihi, dan apabila Hafsah dan Aisyah membantu menghadapi Nabi, entah minta perhiasan atau minta apa atau minta apa, dan ini cukup menjadi problem bagi Nabi. Kata Allah dalam Al-Qur'an untuk menghadapi Aisyah dan Hafsah, fa inna Allaha huwa maulahu, Allah yang akan menolongnya. Wa Jibrilu, Jibril terlibat menolongnya. Wa salihul mu'minin, Sayyidina Umar orang soleh menolongnya. Wal malaikatu, malaikat terlibat menolongnya. Padahal cuma menghadapi berapa? Menghadapi Aisyah dan Hafsah. Itu pun wanita salihah. Lho pamane bojone sampean kula. Iki ngadepine piye wong Kanjeng Nabi mawon. Tapi itu direnungi nggih, direnungi tentang iki ngadepine kudu Gusti Allah jaluki tulung kekuatane Rabbinnas Malikinnas Ilahinnas. Menghadapi satu perkara, waswas. Menghadapi Aisyah dan Hafsah, fa inna allaha huwa maulahu wa jibrilu wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika dhahir. Niki dipun kutip kalih Imam Fakhruddin Ar-Razi, ugi dipun kutip kalih Muhyiddin Ibnu Arabi. Amma ba'du, menikolah awal pidato kula. Kula dereng pidato niki nembe pembukaan. Terus mau pun kula kaji mengenai gambaran tertipu angan-angan tuane kapundhut. Dilalah sampeyan iku anak pek-pekan. Sampeyan dipek wong sugih. Dipek wong sugih. Sugih ora duwe anak. Tapi duwe adik, duwe kakak. Sampeyan dadi anak pek-pekan. Niki nek cara Quran sampeyan gak entuk warisan. Sebab anak pek-pekan iku gak kena digawe warisan, paling digawe hibah. Hibah pun gak kena melebihi sepertiga. Coro Quran sing untuk warisan dulure, dulure wong sugih mau lho, mbok kakake, mbok adike, mbok bakyune. Sampeyan minangka anak pek-pekan gak kena untuk warisan coro Quran. Niku coro sampeyan seneng di difakai fatwa untuk warisan karo dikei fatwa gak untuk warisan. Minta takoi sampeyan. Nek coro Quran gak untuk warisan sampeyan. Cuma jenengan terus mikir-mikir, tapi piye yo nek blek-blek agama yo jaman saiki yo abot. Loh. Blek agama yo abot. Akhire golek kiai sing mulai untuk warisan. Niki kan tertipu. Lah yo nopo nek bareng untuk kiai sing mulai untuk warisan padahal cetha gak kena digawe napa warisan. Yo napa alasane? Wis piye ya, pokoke muga-muga disepura Gusti Allah. Mbok ngono tok. Gusti Allah Ghafurur Rahim. Moho nyepura kok. Tak akoni salah yo salah, aku untuk warisan iki salah, tapi muga-muga disepura. Niki kan tertipu kali sifat Allah. Gusti Allah diandalno sebabe Gusti Allah ahli nyepu
nyepuro. Jadi kiambake melanggar hukum andalane Gusti Allah niku ahli nyepuro. Niku jenenge tertipu kali Gusti Allah. Maghraka bi rabbikal karim. Tertipu kali Allah. Contone meneh. Nek pas mulang Quran disiplin. Tapi nek pas disemak wis gak nganggo tajwid. Niki ojo. Pas ngaji Quran, ngapalno Quran, Masya Allah, makhrajine ini uwas, Masya Allah. Tapi ini pas disemak, dhewe wis koyok-koyok bebas hukum-hukum rambu Quran. Wis gak nganggo tajwid. Sing nyemak tak takoki, kuwi nek nyemak piye carane? Kula cegat nguri ya. Ono niku lho. Niki fakta lho niki. Ya apa kula cegat nguri ya, pokoke Ghafurur Rahim Malik kula. Azizul Hakim Malik kula. Lah sing liyane mboten kula rungokno, mboten jelas. Sing penting kula cegat nguri. Lho, niki yo napa ngoten niki. Niki tertipu tiyang niki. Niki ahli Quran tertipu. Ghurraka ma ghurraka bi rabbikal kari. Diundang wong sugih cepet teko. Diundang wong gak duwe gak patek semangat. Padahal wong gak duwe iku luweh barokahi nek ikhlas. Sugih ikhlas yo barokah padha. Lan dia gak wong sugih wong gak duwe tok ikhlas. Sing susah niku wis gak duwe gak ikhlas susah iku. Nah, tertipu kali Gusti Allah niku kadang-kadang tiang boten kroso semangat ziarah ning wong-wong sing sedo-sedo tapi gak pernah silaturahmi. Dadi semangat ing Sunan Ampel sae sing ngarani elek sinten. Tapi buli ini rumah sakit gak ditilii. Niku malah makruh muhladoh nih cara kulo. Bono kitabin bahu ras pokok iku makruh apa? Muhladoh nih disitu. Lalu buli iloro gak ditilii kok lewat ziarah Wali Songo. Ziarah. Tinggi nih ibu ini orang. Ini orang tertipu nih. Jenengan maca teng Ihya Ulumuddin kitab-kitab Asnafil Mukhtarin khusus bab orang-orang tertipu. Ngantek satu bab khusus Imam Ghazali. Kitab Asnafil Mukhtarin khusus kumpulan tiang-tiang tertipu. Niku mangke jenengan cetha wela-wela banyak orang tajwidul dhahir la tajwidul batin. Dadi dohire tajwid batine gak tajwid. Dadi sing ditajwidno mung jabone tok, batine ora taju, ora tajwid. Mula ana ulama Fudail bin Ayyad niku nek deres Quran poso Ramadan ngeten iki swengi sak ayat. Dadi sak ayat tok di bulan baleni swengi. Niku khusus amalan pun Fudail bin Ayyad, ulama Mekah. Sebab kiambai saya tidak mau beralih ke ayat lain sebelum mengamalkan ayat ini. Wahyu abad ini. Imam Mujahid murid dari Abdullah bin Abbas, ahli Quran. Cerita lho ini. Jenengan ini cerita ini. Cerita fakie Imam Ghazali teng Ihya Ulumuddin termasuk fasal-fasal tertipu. Masya Allah. Ini ki aku nek kopi yo kuat suwe nek teh ra pada kuat suwe. Masya Allah. Dudilah. Tertipu kan tadi. Masya Allah. Pun kula terusaken nggih. Terus
tertipu kehidupan dunia, satu, tertipu kali angan-angan dan cita-cita, tertipu kali sifat-sifat Allah. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Masya Allah. Wonten setunggalipun manakib Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani niku lak berkelana tindakan tinggene Sahra il Iraq, ting padang Sahara Irak, selami selangkung tahun. La ya'rifun nas wa la ya'rifunahu, gak diweruhi uang, yora tahu kepetuk uang. Betah boten sampean, gak di ngerteni wong, yora tau ngerti wong, selawe tahun, betah nopo. Masya Allah, niku Syekh Abdul Qadir Jailani. Selama perjalanan tinggene padang Sahara Irak, Syekh Abdul Qadir Jailani daharipun sak wonteni, buah-buahan sak wonteni, sampah-sampah tumbuhan sak wonteni, selami binten selangkung tahun. Dilalah di tengah-tengah perjalanan ana uang kepethuk nyangoni Syekh Abdul Qadir duit sak kantong. Niki mboten calon gubernur, asli uang. Asli uang, maksudnya uang, mboten jin, mboten calon gubernur, maksudnya mboten berarti calon gubernur mboten uang. Nggih sami wonge, maksud kula asli uang sing gak dikenal. Mboten calon gubernur niki. Dadi gak ana pamrih apa-apa. Ngekei dhuwit karo Syekh Abdul Qadir, dhuwit sak kantong. Surrata darahim. Dari manakib apa wonten niki? Surrata darahim. Satu kantong berisi uang dirham. Di Al-Qur'an mata uang cuma dua, dinar dan dirham. Ning Quran mboten mengenal mata uang kertas. Dan iki mata uang sing nyuwun sewu nek negara Islam OKI purun merekomendasi uang khusus negara Islam dinar dan dirham sesuai mata uang Al-Qur'an. Mboten sampai telung dino, 10 dino ekonomi dunia kecekel wong Islam. Cuma niki tentu ditakuti kali Yahudi, sebab mata uang terkuat di dunia hanya dinar dan dirham. Al-Quran bicara dinar. Man ingtak manhu bidinar wasyarauhu bisamanin darahim bisamanin bahsin darahima ma'dudah. Al-Quran bicara dirham. Man ingtak manhu bidinar, Al-Quran bicara dinar. Wasyarauhu bisamanin bahsin darahima ma'dudah. Lah niki cocok. Iki mau mbah ditukokno kok kliwon kok ganti. Alhamdulillah. Masyaallah. Alhamdulillah. Syekh Abdul Qadir diparingi dhuwit wong gak dikenal. Sak kantong isi dirham. Terus ditukokno pakanan loro, tapi gak dicikuk kabeh. Didelok kantongi, kok gak ono gambari wong. Wah, ya asli. Dudu calon gubernur ya ora ono gambari. Asli kantongi gak ono gambar-gambari. Dudu calon bupati, gak calon DPR, gak calon apa-apa, lugu iki. Akhire dicikuk sak cukupe tok. Duh, halal kan? Dijikuk sak cukupe tok ditukokno jajan loro. Khubzan samidan wa khabisan. Khubzan samidan ditukokno roti sing resik. Tukokno roti. Wa khabisan ditukokno jajan khabis. Niki maknane niki hebat niki. Niki sing gadah tiyang kudus. Syekh Abdul Qadir ting ora-ora entuk dhuwit ditukokno roti bersih,
loro dicepkono khobison. Niki Mbah Muslih meranggen nek maknane khobison jenang. Dadi terus tuku jenang saya Abdul Qadir Jailani. Saya Abdul Qadir Jailani tuku jenang. Masya Allah, bahasa Arab jenang khobison. Pun nate wireng bahasa Arab jenang. Lebih niki nggih, khobis. Khobis niku jenang. Niku maknane Mbah Muslih meranggen kula delok maknane jenang maknane. Kok iso Mbah Muslih iki masyaallah. Ditukokno roti bersih kali napa jenang. Tak delok mejaku yo gak ana rotine gak ana jenange. Nah, Syekh Abdul Qadir Jailani sampun. Nah, Syekh Abdul Qadir Jailani tunggu jajan niku jenang kali nopo roti wis lesu selawe tahun la ya'rifun nas wa la ya'rifunahu, gak mengenal manusia, tidak dikenal manusia. Untuk duit alhamdulillah tuku roti tuku jenang nembe bagi didahar didemek niki mun badhe didahar disurati Gusti Allah. Ana surat kok Gusti Allah. Syekh Abdul Qadir disurati Gusti Allah. Niki gak ana niki. Sampeyan kula nek kelas MBC durung iso. Niki khusus. Syekh Abdul Qadir Jailani disurati Gusti Allah. Yo napa isine surate? Abdul Qadir Jailani nek isih doyan jenang doyan roti ya kelase wong sing isih tingkatan doe isih seneng jajan. Lho tingkatanmu tingkatan wong kuat kok isih mikir jajan roti isih mikir apa jajan jenang. Wah gak pas. Terus diculno karo si Abdul Qadir gak sido dipangan. Mula gak usah mbok sediani roti karo. Lho niku Syekh Abdul Qadir Jailani. Masya Allah. Iku nek tingkatane wong biasa kados sampeyan kula isih doyan roti, isih doyan apa? Jenang. Lho nek tingkatanmu Abdul Qadir gak layak. Wong kirakat selawe tahun kok isih mikir jenang. Terus dicono, gak sido mangan. Syekh Abdul Qadir gak sido mangan. Akhirnya Syekh Abdul Qadir paham, anni mahfud. Masya Allah, aku dijaga Allah. Mu'tanan bih, aku diberi inayah Allah. Disurati kertas jatuh dari Allah. Hambaku Abdul Qadir, hambaku sing saya mikir jenang roti, khusus hamba yang du'afa. Du'afa ini buatan tiang miskin, buatan kelas sambian kula nih, sing isih gadah nafsu, kepingin roti, kepingin jenang. Tapi khusus al-aqwiya, orang-orang kuat kaya Abdul Qadir Jailani, oh gak pantas, tirakat kaya saya pikir jenang. Akhirnya dilepas kali si Abdul Qadir. Nah, niki tiyang, Masya Allah, tiyang ingkang ahli Qur'an, canggih, riyadhah, luar biasa. Niku tajwidul batin. Padahal halal, cuma tajwidul batin, tajwid batin. Tadi ahli Quran niku sakuse rambu-rambu tertipu menika dipun ingat-ingat sing terakhir tajwidul batin. Ahli Quran bukan hanya mentajwidkan lidahnya, mentajwidkan bacaannya, tapi harus mentajwidkan batinnya. Ini paling angel. Kulo kayak contohnya tajwidul batin. Ojo gampang ngrasani wong ahli Quran. Contohnya wong ngimami kurang fasih, mbok rasani. Wis ketang-ketang gelem ngimami. Langkih. Kula nate jamaah di pinggir tambak kuwi lho. Wis gak usah tak sebut deh. Sarengan kula cah apal Quran, apal Quran. Jenenge ngimami ning pinggir tambak sing imame nggih tiyang riku. Gisak sakit-sakit deh. Kulo gede derek makmum.
bareng metu nih santri-santri sing apal Quran tak kok yai dus pundi yai bacaane wau lha napa no lha nggih dus pundi ora apa-apa ora piye-piye aku ora piye-piye lha napa no nggih pun ora piye-piye wis pokoke alhamdulillah daerah kene kok ana sing imami kowe gelem kon imami bedino rene tak kon lagi nggih gak gelem kowe wis ketang-ketang ngono sing imam mula sampe dikritik tingkene adab Quran al-ghibah fakihatul gurra ngrasani itu kesukaan orang ahli Quran sampai begitu dari nanti dibuka nggih ini kula buka saatnya kula riyen pendidikannya di Quran dangu pendidikan di Al-Quran kula riyen kali abah kula per hari 25 tafsir Al-Quran per hari 25 tafsir Al-Quran jadi kula dingertek no lika liku mulai ulumul Quran terus tafsir Al-Quran Balaghatul Quran niku kan ping bapak kula niku disiplin filsafatipun teologinipun werna-werna. Nah, sampean kula kudu hormat. Sampai ana tembung al-ghibah faqihatul gura. Penyakit menggunjing itu buah kesukaannya ahli Quran. Wong ahli Quran itu kelemahannya gampang rasane wong. Wah kurang fasih. Wah macane iku sembrono iku. Wah piye. Nek kula mboten pokoke ora ketang-ketang kono gelem apa ngimami. Lah nek kebangetan nggih ampun. Kula nate teng ngene Bluro todanan. Santri kula gak iso kiroah. Dikon kiroah. Iyaka nak budu. Wah lha iki ngelu siraku lo iya ka nak budu wah ini parah nih terus ada bucah celononan orang siap takjak pengajian kula niki diundang pengajian wong mantu wah loro-loro nih ya duh lagi nggih ngundang sama jenengan nggih ngundang wong kiroah waduh piye kicah lah kula nggih mboten betah, kula betah niki kepethuk tiyang teng dalan niki lho. Kula jak ngeten ngriki. Nggih niku ampun ken kiroah wong niku. Wah niki. Niku ampun ken kiroah. Kula ampun ken kiroah. Untuk Jogja, bisanan untuk Jogja kan tebih kiroah. Lah kula mboten saged, saiki-saiki samu. Kulo terus gak wani ngrungokno kulo ngedoh ngono. Ngedoh sik. Wah susah mungkin ana apa-apa dah. Kulo ngedoh tekoke kulo teng waduhan teng warung-warung tak rungokno. Bismillahirrahmanirrahim. Pertama pedi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wah tak rungokno wah iso tibane. Bareng terusane bismillah tak rungokno wah iso tibane. Bareng terusane bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad allahus samad. Koyok tahlil iki. Niki pernah terjadi fakta niku. Masyaallah. Kula terus alhamdulillah. Untunge kok wong awam terus kandak terus wong tak kenal Bu. Niki ora anggere niki tiyang ikhlas. Macane Quran mboten didono lagune. Ikhlas. Iki wong ikhlas, gak didono lagune. Masyaallah, kok ngalami, kula ngalami wonten iki, ngalami. Ketika zaman Rasulullah ngalami. Kejadian wonten niku ngalami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi kumpul kali sahabat. Ujug-ujug ana sing ngentut. Ngumpul tiang kata badhe salat. Ujug-ujug ana sing ngentut, banter ngentute. Karo Kanjeng Nabi sing ngentut mau ndak wudu meneh, wudune batal.
tiangi isin meneng sedoyo gak ono sing ngaku zaman Kanjeng Nabi lho iki wis ono sing gak ngaku padahal niku sahabat soleh sedoyo saking ajriye mboten niat bodoh ini mboten saking ajri lan isine ngentute banter teng ngajenge Kanjeng Nabi wayah salat sing rumangsa ngentut ayo wudu sik meneng sedoyo karo Kanjeng Nabi wis meneng kabeh nek ngono wudu kabeh selesai wudu kabeh akhire lah nek wudu kabeh niku sah sedoyo lho niki ahli Quran kudu pinter menutup kekurangan orang wong ahli Quran kudu pinter menutup kekurangan orang iku wis ketang-ketang ana wong kaya ngono iku wis masyaallah wis asal aja kaya mau iya ka nak budu masyaallah kula nate semaan nate semaan iki cerita-cerita wong ahli Quran semaan Quran anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar napa jannatin nggih wabashshiril ladina amanu nggih jannatin tajri min tahtihal anhar kullama rusiku lha wonten nggih kula maca niku semaen kula digedhor kelintu yai sing bener apa kang rukul lama kono ayat rukul lama ayat apa tajri min tahtihal anhar lawan dari kiai klentu yai rukul lama wah iki error iki jelas error delok ini sih jubulit anhar rok terakhir niku diwaca digabungno karo ulama. Dadi ra'i anharu tu rukul lama. Akhire tiyang niku mondok teng Gunung Lawu. Gunung apa? Lawu. Niku nggon silat-silat nggon ngoten mondok jaduk-jaduk ngoten niku. Mondok teng Gunung Lawu. Kijara Lugina zaman kuno ku cerita saur sepuh lah ana Kijara karo apa Lugina Gunung Lawu saya mondok ning kono sinau ilmu subuk pirang-pirang tahun gak kepethuk kula apa rukun lama gak kepethuk kula ta siji dino kepethuk kula pas kalbu neng wonge gondrong kula mboten ngerti kula dicak salaman Assalamualaikum Kiai. Eling mboten Kiai sampeyan kalih kula. Alam kita berbeda. Aku diucapi ngoten. Alam kita berbeda. Wah iya iki bener. Rukul lama iki alam berbeda. Dadi memang wis ana bocah muskil-muskil zaman Kanjeng Nabi sampai ana wae kejadian. Cuma Kanjeng Nabi niku arif. Kanjeng Nabi niku Masya Allah ansahun nas Kanjeng Nabi niku ajmalun nas Kanjeng Nabi niku ahlamun nas jadi piantun-piantun zaman Kanjeng Nabi niku wong dosa didandani seneng nek sing dandani Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wong ahli Quran yo seneng nek ngelem Masya Allah Ubay bin Ka'ab ahli Quran afrodu ummeti sing paling pinter faraid Zaid bin Sabit Ibnu Abbas faqihu fiddin lu ngoten nih Kanjeng Nabi nih ngelem-ngelem sahabat itu dimotivasi jadi mboten terus kekurangannya sih dibahas mboten mula ahli Quran itu kulinakno membahas kelebihan orang paham ya? Ahli membahas kelebihan orang terakhir mawon terakhir Al-Quran bicara nek kita ningali Al-Quran tinggini Al-Quran kiamba
Ting Al-Qur'an menika kita nek ningali surat Ya ayyuhan nasu An-Nisa. Kali ya ayyuhan nasu Al-Hajj. Menika kan sing siji termasuk juz papat. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum. Nerangno awal penciptaan manusia. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Tapi di surat Al-Hajj nerangno akhir manusia. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalatas saati syai'un adzim. Nerangno kiamat. Nah, niki nek kita tingali menurut Ar-Razi fil mabda wal ma'ad. Ya ayyuhan nasu, pertama, wahai segenap manusia, ittaqu rabbakum, rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah. Niku tentang awal penciptaan manusia. Niku disebut wahai segenap manusia, bertakwalah kepada Tuhanmu. Nah, kalau mencintai akhir manusia, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalatas saati syai'un adzim. Wahai segenap manusia, bertakwalah kepada Tuhanmu, sesungguhnya guncangan kiamat sesuatu yang besar. Fil ma'ad, mengenai kembali akhirat. Jadi ya ayyuhan nasu, pertama, fil mabda, awal manusia. Ya ayyuhan nasu, ting surat Al-Hajj, fil ma'ad, tentang kembalinya manusia ting akhirat. Kan dewi. Dewi ini sing siji ting surat An-Nisa, sing siji ting surat apa? Al-Hajj. Yang satu tentang wanita, yang satu tentang hajj. Tentang haji. Ini kunjen. Ini pun jenengan tingali. Tingali melih al-mu'minun. Al-mu'minun menika awal kali hampir akhir. Nerangno sesuatu yang berbeda. Bukaan al-mu'minun, qad aflaha. Qad aflaha al-mu'minun. Menjelang akhir surat al-mu'minun, la yuflihu. La yuflihul kafirun. Qad aflaha, kebalikannya la yuflihu. Al-mu'minun, kebalikannya apa? Al-kafirun. Pembukaan kali hampir penutupan menerangkan sesuatu yang berbeda. Ini jenenge ilmu tanasubul Quran, ilmu tentang keserasian Al-Quran. Niku belajar niku karangane pun Al-Biqai. Namine pun kitab Nadmud Durar fi Tanasubil Ayati Wassuwar, 8 jilid. 8 jilid besar untuk belajar itu. Kuandel kitab Tanasub Nadmud Durar fi Tanasubil Ayati Wassuwar, tentang keserasian ayat Al-Qur'an dibicarakan urut kali Al-Biqai sebanyak 7-8 jilid besar. Paling boten sinau niku tok 30 tahun. Belajar iku tok niku nek mudeng. Nek gak mudeng ya sembuh. Niku tentang tanah subul ayat besuar, tentang keserasian ayat Al-Qur'an. Kula terakhir ngaos dateng abah kula niku terakhir tentang keserasian Al-Qur'an. Dibaca. Terus teng abah kula niku Al-Qur'an diterangno, ditakokno. Kenapa ayat ngarep ini? Kenapa ngguri ini? Kenapa iki kok gak ning ngarep? Kenapa iki kok ning guri? Pakono. Mboten mengingkari Al-Qur'an, mboten pun iman, wis iman, cuma kepengin menggali keajaiban keserasian ayat Al-Qur'an. Lah niku kudah bertele-tele. Niku belajar berat. Dereng nerangno tentang ilmu khusus, tentang ilmu fawasilul ayat, tentang akhir ayat. Niku wonten kitab khusus 4 jilid.
khusus belajar akhir ayat tok. Dereng mungkin belajar tentang wakaf Quran, Manarul Huda fi bayanil waqfi wal ibtida, satu jilid khusus wakaf. Jadi jenengan kula nek kepengin belajar Al-Qur'an yo sampai umurin tek yo ora barbal. Nggih sak sagete nggih, sak titahe, sak kongange. Mula nek kepethuk winginanipun nek wonten nggih murid Syekh Yasin, masyaallah rawuh teng ini sunopo staino teng kene. Ustaz Dr. Sinten Yahya nggih. Yahya Zakaria nggih. Dr. Yahya Zakaria sangi Madinah niku murite Muhammad Yasin bin Isa Al-Fadani. Nah niku sae masyaallah masyaallah. Tapi jenengan dari nanti kepethuk sahabat kula canggih. Namipun Maulana Islah tiang Thailand. Itu orang lima besar ulama dunia. Masih muda. Masih muda. Nyuwun sewu mboten kula ngepes Indonesia kelitingale dereng sampai semonten. Kiambake tasih muda, umure sak ngisore kula tebih niku Cina. Cina muslim mboten mualaf, memang muslim asli. Niku tunanetra. Apal Quran 7 qiraah. Qiraah sab'ah. Tapi nek niku mboten berarti suatu keajaiban sangat luar kata contohlah. Tiang tunanetra apal Quran angi nek niku nggih mun canggih mun hebat 7 qiraah, tapi lebih hebat lagi dia belajar di Cape Town. Cape Town niku teng Afrika Selatan. Belajar teng Cape Town niku mempelajari membuat braille hadis. Jadi braille hadis kitab Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmidzi, Sunan Nasa'i, Sunan Ibni Majah, 6 kitab besar itu kutubus sitah niku didamel braille kali kiambake. Berarti kiambake kedah hafal sak sanat-sanate hafal. Itu akhirnya disebut 5 besar ulama dunia. Tasih sugeng Thailand omahe. Senom Cina. Kulo akrab sangat. Nih, hampir nih cok teleponan, cok nopo komunikasi, nakokno. Kulo nate ngriko. Kulo nate pengawasan bedah Al-Qur'an teng ngene camp tentara. Daerah perang. Daerah perang teng tentara, teng daerah Patani Darussalam. Kulo kali Muhammad Ismail, Profesor Muhammad Ismail niku adhipun Surin Pitsuan, Sekjen ASEAN sing nembe sedo ngene. Surin Pitsuan lajeng Muhammad Ismail profesor sejarah. Kathah niku tiyang pinteri kathah, alim-alim. Ah, niku jenengan kapan-kapan nggih nek pas dolan teng kula, kula dohno Kudus kan pusat Quran nggih. Remen iki. Tiange remen. Niku masyaallah, niku canggih. Ngeten iki ngimami traweh teng Harvard biasanipun. Poso ngeten teng Harvard, teng ngene Oxford, teng ngene teng Eropa-Eropa. Mun diundang niku sedaya negara-negara besar ngimami ya. Ngimami soalnya termasuk 5 besar keajaiban dunia. Sebab napa penemu braille wae lho. Penemu braille hadis pertama dunia. Jadi nek njenengan tunanetra belajar hadis kedah melalui kiambake sing gadah paten nggih, gadah hak cipta. Masyaallah. Niki termasuk fadluah nggih, anugerah Allah, Gusti Allah nyiptakno manusa uzur tunanetra tapi diparingi meziyah, diparingi keistimewaan kali Allah Subhanahu wa taala. Wa maj'alna min ahli al-haq alladziina talabu al-haq minka al-haq ya haq. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Allahumma kun lana wa la takun alayna, Allahumma bi yadika al-khair, innaka ala kulli shay'in qadir. Akhrijna min ad-dulumati ilan nur wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.